Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak lebokke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, ayo Gong. Sik weteng kula ora, Petruk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa ta iki mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, ja omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune engko nek mari asikate, Truk. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane.